Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus sugeng pinanggih wonten ing renungan patinan Kikasih Purwantara dinten Kamis Kliwon Surya kaping 19 wulan Maret taun 2026. Kula Yuswa Agung ngajak kita sesarengan maca kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Wahyu 11 ayat 1 dumugi 11 lan kuwaca ayat 9 ingkang mekaten. Aku banjur marani malaikat mau sarta nyuwun supaya gulungan kitab iku kaparingana marang aku. Dawuhe aku marang aku, tampanono lan panganan iki bakal marakake wetengmu pait nanging ana ing cangkemmu rasane legi kaya madu. Mekaten sabda saking Gusti rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Hosiana. Amin. Ibu lan bapak saha sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti, irah-irahan renungan dinten menika yaiku legi ing lambe nanging pait ing weteng. Wonten ing kitab Wahyu bab 11 wonten dawuh supados nampi lan nedha kitab alit. Nalika dipun tedha, kitab menika krasa legi ing lambe nanging dados pait wonten ing weteng. Menika dados pralambang bilih pangandikanipun Gusti menika endah lan maringi panglipur. Nanging ugi saged ngetokake raos boten kepenak nalika temenan dipun lampahi wonten ing gesang saben dinten. Wonten ing mangsa Prapaskah kita sami kajak boten namung ngicipi pangandikanipun Gusti kados dene bab ingkang nyenengaken. Nanging ugi kedah purun klebetaken wonten ing manah lan tumindak wonten ing gesang. Pangandikanipun Gusti menika legi amargi kebak sih rahmat lan pangajeng-ajeng kawilujengan. Nanging saged dados pait amargi ngemut pitedah banyu rae lan undangan supados kita mratobat lan malih dados langkung becik. Kadangkala kita remen mirengaken pangandika ingkang nyenengaken wonten ing manah kita. Nanging kirang pura nampi ingkang nantang kita supados nilar kalepatan ngapura dhateng tiyang sanes utawi ngleksanani gesang ingkang langkung disiplin lan suci. Wonten ing mriki maknanipun pait ing weteng bilih proses tuwuhipun iman menika boten tansah gampil, malah asring betahaken pangorbanan lan laku ingkang prihatin. Nanging lumantar proses menika Gusti Allah bentuk kita dados langkung sarupa kalian Sang Kristus. Mangsa Prapaskah dados wekdal ingkang trep kagem mawas diri, niti priksa diri. Menapa kita namung remen dhateng pangandika ingkang legi, utawi kita ugi setya nglampahi sanadyan wonten raos pait. Tuntunan panyuraos. Punapa kita namung remen dhateng pangandika ingkang legi utawi ugi pura nampi ingkang pait? Pandonga, Duh Gusti paringana kawula sih lan kakiyatan supados boten namung mirengaken pangandika paduka nanging ugi nglampahi kanthi setya. Ugi paduka saged mitulungi kawula anggen kawula tansah pura nampi pitedah lan panyaruwe saking paduka. Sanadyan kadangkala kraos abot. Mugi gesang kawula tansah kabentuk dados langkung suci lan kersa manut karsaning paduka. Amin.